dari teman-teman dari meja satu, terima kasih. Nanti pokoknya bergantian ya. Silakan. Apa iki sak tenane takdirku sing jawake sliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku Kang Mas rungokno tangisku becike kowe saka uripku paribasan grangge lintang neng angkasa kowe tega ninggal aku marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro hatimu asik ayo Mas Rangers dengan Mas Jemiran nggih to Jemiran engkleng budibut ayo ketika kamu pergi ayo naik Mas panggungnya cilik Rama jeneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalne aku ngebotke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut neng pinggir